I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. Bread, up and down, bread, up and down, right, bread, up and down, open. Tanpa wong iki. Bilang-bilang subuhnya wis tangi iki. Tore nanti ya. Oh, jak nang jopo. Ya. Iya motor lek geng iki. Wingi wis malang ini yang api tak apa ya. Si. Ngerti yang. Iya. Angel temen. Modiar ora ngono. Sesuk nyelah sak gempore ngono kapok. Alah. Panas. Kerja semangat. Ora kerja ora madang. Panas. Kerja ora madang. Semangat kerja. Kita kok rakyat tadi iya. Mon. Mon. Ora ngalas po yo. Beres-beres kok. Bar sarapan rakyat tok. Lah tak makani iwak wae sih lah. Kenang apa to gel? Ora dijak bayang golek rezeki kok ya ora urip. Oh alah lali kuncine. Seneng iwak kok ora gelem ngopen. Lu ngopi ku jenenge Mbak makani petik kok petik aja. Makani iwak patani sik. Pecah. Terus cabut kok ora munggah dikongkon ora bener.
Apike menek ring alase segepe. Ya meneh. Bakal ana sing gelem ora ngono kaya. Iya. Biasane pisane cok cek ndrene. Iki. Nah, biasane pisane cok cek ndren nggih. Nanti sumuk. Walah helm barang kewalik eling nggo nggih nyong. Asem tenan iki biasane cas yo ora urip. Bensine ya. Iya bensine cek full cek oke. Weh, cek koyo kene ora urip. Asli. Pane ya? Ora maca bismillah, mau. Bismillahirrahmanirrahim. Kesuh carane ini. Biasane di starter digenjote langsung urip. Bensinnya yo ejik. Nang opo ya? Gagal total wis. Kasih tok coy. Alah. Anu apa? Yang udah kayu men, nang omah kayune dontek. Ya wis, nyak duduk temu nang ngono. Mas tangkil ngono ya, Wah. Ya tak rono ira golek ndi kok baline barengan Oh, nek anu tak celuk ya. Oh. Beres wis. Kari nyapu-nyapu. Oh. Piu-piu. Itu mau gawean sih. Oke. Alah, ya. Nyapu urung. Kayu urung beres. Garing-garing siap. Daripada kok nyenyet temen ya. Nah, sambil ngarengan ya. Lorone. Ya, hari kaya rengalan balik. Wah, yo ki areng anu efek lockdown dadi Sopo alasan? ndut temu sementara. Ayo padha wae nyenengan duduk temu kok. Biasane sok ring proyek nang karo Riko kae. Heeh. Aku campur karo Kang Zainal kae. Heeh. Lah ki jek milu ngonyong rang. Sing kene. Si nang kira-kira anu resiki. Iya. Ya ceritane temu ki kena gawe antisipasi kuwi virus Tolak, COVID-19 jare. Tolak corona apa? Nah, informasi. Wah, ya apik, Bos. Ya nyata dudukin sik. Ayo wis monggo di sekecake. Ora kaya wong kang nandang uyung. Yo, jan tono ya suarane ki penak temen krem nembang jane.
Wah, ya lumayan lah. Temu pompong ki payu. Ya iya nek informasinya sih yo ono sing muni 8.000, ono sing 10.000 tapi yo udah ngerti kan udah tahu Apa? informasinya. Ayo kena kayak jale beras. Cek nomono melu-melu rekaman kaya bocah-bocah kan. Tuwe. Berarti peto-peto ya? Ya informasinya sih betul-betul. Nek temu ya kur nganu. Suwi prosesnya tak dirajang barang. Uang telaten temenan. Lumayan. Nak. Oke, ke depane yo umpama iso ngono sih tak nganu. Apa? Arak tak pilih-pilih sing kuning dewek, sing putih. Wak tidak dewek. Oh, ayo tenan iki. Kan panen ngono kan. Bayar. Heeh. Disyukuri wae lah urip nang desa. Bisane kuring alas. Ora ngerti kahanan ndi-ndi. Jenis kuning kok. Iki kamu tahu ah. Iki karo kurna ding omah ra omah ngene sih. Heeh. Sandak kaya besok. Ara nyong tahine krinan mau. Walah, yuk mendung barangnya. Pasimen nandi ya. Sak bali purungnya tak golekane. Wis sesuk meneh wae. Oh, kena ketolak. Corona iki temu. Men. Bali purung men. Gosek. Bali dong. Anti bocah iki. Suarane tok. Jare kon nyeluk suwi teko-teko. Cepet lemut e. Taruh wis alik. Ya, monggo-monggo. Napa? Beluk-beluk. Wis ra burung. Yo urung lah. Yo, Bali yo arak udane mendung e. Ya sik to. Sel tak ndakon sih ah. Wis oleh gawan burung. Oh, nyok ki entos ndodok. Terus sak jurang mah? Yo nek medene. Ya sik tak njupuk alate. Tak tensuk sesuk lah. Wis yo ora ngene dicekoti lemut barang e. Sudah cukup. Wah, dhewek kurang rak koyo ngene iki terus, Min. Lah piye to? Lah sapa walah sampe dino ora ngerti kahanan kono kene. Ayo rasa yang sambat wong sing disambati wae cok meneng wae kok sambat wae urip. Sok tau lho, Min. Alah buktine wae nganane nyong sambat karo budi ya. Milih duwite bocah meneng wae ke. Apa ora jeneng anu? Ayo.
Palingnya Budi ora ndek duit ya kae. I don't know. Lah yuk ira bojo kapan men kok anteng-anteng wae. Alah, mumet lah net mikirin bojo. Nyorong kepikiran nek ya. Ana wis bojo ki mikiri brambang entek, bawang ludes, uyah yo ra ono. Ayo pokok angel malah. Yo nek dipikir ngene ya ayo ya. Heeh. Mumet kan. Kurung beras. Garis titik. Yo gek mikirane juwet. Ya ngomong gek enom lah. Di seneng-seneng esik. Ayo Jan. Ayo nek bojone nrimo kok nek bojone galak. Ayo engko nyong iso kakak BGMM. Apa ya kakak BBM an we? Mesti ora ngerti. Apa we? Kantong kering bojo galak mampang-mampang. Wah ono wae apa ora aneh. Wis yuk bali wae. Ayo. Aja. Aja. Ora. Aja. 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 Walah, palah kurtura turu wae kok anake ring ngalas ya. Pak. Tangi. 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 Penak. Wis bali men. Ya wis lah. Riko kurtura turu wae. Ya lah elok men. Bapak wis kerja wae ket mau. Yo awake lurah. Turu delok. Jeder si Roma rai kaget. Mulane nek awan-awan aja turu, Pak. Pak, leseh tok ngombongi lali ra iso turu. Kur begadang men. Kesel. Ya. Awake kesel ngene. Sirono gawane gene wangi kok. Apa ora, sasak ora. Bono gawean wong tuwa kedire wangi. Anyang cok ring alas. Ya wis ah. Nyates ya, sumuk. No, hati-hati sithik no. Kok sabun anduk ambe kae. La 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 la. Selululu. Mambung iki wedane mesti akeh kok iki. Halah. Ono wasi men aja. Mesti nek nggak mancing mesti ono menungso siji kae.
Ah, males ah. Ya, duwe akal ya cacik Agus. Duwe. Cilianku rambutku dicukur kuncung yur. Ya mau dia dong min. Kapok itu isin pokoknya itu. Zaman biyen guru musuh sabun yur. Tapi era bangun yur. Ya, kok habis apa iki ya? Didol ora payu, bolong deh. Suwi-suwi jekel kiye yo najis. Ketularan panune barang. Ada tas beras. Untal umahe wae. Ya. Kamu tak katok karo anduk nanti ya. Kok ra ono. Wah, mau diar ki nang baline piye kek? Ya menang kene kiye kek. Yo. Baline piye ki nang kek? Mau nang kene kiye ah. Layurin di kombale. Yo. Mau baline piye kek? Payah ya. Baline piye kek ya Allah, baline piye kek. Duh. Oh, ora iso baline kek. Ranggo HP nak nelpon bapak. Yo, payah ya. Iya ya. Lumayan. Iso bali, asik iso bali. Raketan di sini. Katok coba doilan lambi. Apa bahan kali, Pak? Baik, ono wong ora iki. Cuma sih ono.